Balen iki wa akhraja Abu Nu'aim aidan fi dalail an Aqil bin Abi Thalib radhiyallahu anhu wa juri radhiyallahu anhu. Lawa. Bismillahirrahmanirrahim. Qala lamma stadal musyrikuna ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala li ammihi al-Abbas bin Abdul Muthalib radhiyallahu anhu. Lamma stadal semangsane banget sapa al-musyrikuna banget iksane maksudnya. Lamma stadal semangsane banget iksane sapa al-musyrikuna pira-pira musyrik ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam atase Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kala mongko dawuh sapa Nabi li ammi maring pamane Nabi, paman saking Ab. Rupane Al-Abbas bin Abdul Muthalib radhiyallahu anhu. Ya ammi he paman ingsun. Inna wa satamna Allah taala azza wa jalla iku nasirun zat sing mesti bakal nulungi. Nasirun zat sing mesti bakal nulungi dinahu ing agamane Allah. Nulungi bi kaumin kelawan anane kaum. Yahunu ingkang ringan, ingkang sepele, arehim ngatasé kaum para Quraisy, apa kebenciane wong Quraisy. Mergane dadi sepele izan krana ngrasa agung, ngrasa terhormat, ngrasa mulya fi dzatillahi ta'ala krana dzati Allah ta'ala. Samdi mongko kula aturi derena panjenengan di iklan ingsun ila ukaza maring pasar Ukaz. Pasar sing kawasan Mekah. Pak ini mongko merono panjenengan ni ingsun mana zila ahyail Arab ing pira-pira domisiline utawa tempate pira-pira kabilah Arab. Perdukuane wong Arab atau perkampungane wong Arab. Hatta atwahum sehingga ngajak sapa ingsun hum ing al Arab ila wa azza wa jalla maring Allah azza wa jalla. Wa ayyam nauni lan Arab yen to nyegah to nglindungi sapa wong Arab ni ingsun. Wa yuni lan napa nggih nempatno sapa ngarep utawi napa nggih ngrumat sapa ngarep ning ingsun. Atau baligo tiga nyampekno ingsun anillahi azza wa jalla sang Allah azza wa jalla ma ing perkara arsalani kang utus sapa Allah ning ingsun iki iklan mah. Qala faqala mung dawuh sapa Al-Abbas Sayyid Abbas bin Akhi. Indi lumako sira ila ukato ukazo maring ukat ana mongko te ingsun madin mung sing liwat maka sertane sira. Hatta adulaka tiga nunjun ingsun ka ing sira alamana jikal ahya ing atase panggonane pira-pira domisiline wong Arab. Babada mongko ngawiti sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iki taklifin kelan kabilah sakit. Kemat takra mongko nuli ngundi sapa Nabi al-qabaila ing pira-pira kabilah di sanati ing dalem taune Nabi. Falam makana mongko semangsane ana apa al-amul mubil apa taun sing arep. Wadalika te mongkon-mongkon al-amul mubil khina amara Allah taala. Ayo lina yen to terus terang sapa Nabi adua ing ngajak-ajak maring apa. Lakia mongko ketemu sapa Nabi aksita ing wong 6. Ngene iku nafaru Khazrajin wal Ausin. Ngene iku kelompok Khazraj lan Aus. As'ad bin Zararah wa Abdul Haitham bin Taihan wa Abdullah bin Rawahah wa Sa'ad bin Rabi' wa Nu'man bin Harithah wa Ubadah bin Samit. Lakia mongko ketemu hum ing aksita sapa Nabi sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fi ayyamina. Fi ayami Mina ing dalam pira-pira dina-dinane Mina. Ngene iku ayam tasyrik. Inda Jamratil Aqabah ana ing kawasan Jamratil Aqabah lelan ing dalam wektu bengi. Padahal samengko pinarak sapa Nabi ilahi metuki maring sitatu nafarin. Padahal aku mongko ajak-ajak sapa Nabi hum ing sitatu nafarin ila Allah azza wa jalla wa ila ibadatihi lan maring nyembah ning Allah. Wal mu'azarati lan bau membau ala dinihi ing atase agamane Allah. Allah dirupani bin ba'at ingkang utus sapa Allah bi iklan bin anbiya ing pira-pira nabi Allah wa rasul lan pira-pira utusan Allah. Fasa'aluhu mongko padha njaluk sapa sitatu nafarin ku ing Kanjeng Nabi. Aya ridho entong mulangno utawa ngetokno sapa nabi utawa macana sapa nabi alai ing atase sitatu nafarin. Ma ing perkara Allah ingkang paring wahyu sapa Allah ilahi maring nabi. Faqara mongko maca sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam surat Ibrahim wa qala Ibrahim rabbi ja'al hadza baladan amina ila akhir surat. Farqa mongko dadi luluh nggih, dadi halus dadi luluh sapa alqaum kaum. Wa batulan padha tunduk sapa kaum, dadi tawaduk dadi santun sapa kaum. Khina sami'u nalikane krungu sapa kaum wa ajabulan nyebadani sapa kaum. Pamarra mongko liwatan sapa Al-Abbas bin Abdul Muthalib wa di Abbas yukallimuhu. Iku ngomongi sapa Abbas ing Khazrajin lan Ausino wa yukallimuna. Lan yo padha ngomongi sapa Aus lan Khazrajin ing Sayyid Abbas. Fa arafa mongko ngenali sapa Abbas tan Nabi ing suarane Kanjeng Nabi. Faqala mengko dawuh sapa Abbas ibn Akhi man haula. Man iku sapa haula te mengkono-mengkono kaum alladzina intak. Qala ya ammi sukan Yasrib, yaiku penduduk-penduduk Yasrib. Al-Aus wal Khazraj. Qad da'auhum teman-teman aja ingsun ing Yasrib lan Khazraj ila maring perkara da'u tukang aja-aja ingsun ilahi maring laming qabhim. Saking sedurunge Aus lan Khazraj al-Ahya ing pira-pira perkampungan. Fa buni mongko padha nyembadani sapa Aus lan Khazraj ing ingsun wasad dabun. Wa zakaru annahum yukhrijunani ila biladi. Lan padha nyeritakno sapa wong Aus lan Khazraj utawi wong Yasrib annahum satemene Aus lan Khazraj iku yukhrijunani. Iku bakal boyong ya, bakal mindah sapa Aus lan Khazraj ing ingsun ila biladi maring negarane Aus lan Khazraj. Panazala mongko tumurun sapa Abbas bin Abdul Muthalib aqala lan nyancang sapa Abbas rohilatahu ing tunggangane Sayyid Abbas maqala lahum ya ma'syaral Ausi wal Khazraj. Kelompok Aus lan Khazraj, hadza utawi iki ku ibnu akhi, ku anake keluarga itu. Wa wa ahabbun nasi ilayya. Fa in kuntum wa wa ta Muhammad wa ahabbun nasi wis seneng-senenge manusa ilayya maring ingsun. Fa in kuntum mongkon lamun ana sira kabeh sedek tumuhu iku bener sira kabeh ing Muhammad wa amantum lan iman sira kabeh bi iklan Muhammad. Wa aratum lan ngarepno sira kabeh ikhrajahu ing gawa Muhammad ma'akum sertane sira kabeh. Fa ini mongko sak temene ingsun uridu ngarepno ingsun an aku den ngalap sapa ingsun alaikum ngatasi sira kabeh. Mausikon ing siji perjanjian. Tatmainu ingkang dadi tenang bihi kelawan mausiki. Tatmainu ingkang dadi tenang bihi kelawan mausiki apa nafsi apa awak ingsun. Wala tuqdiru lan ora nginakno sira ing Muhammad, wala taquru lan ora bujuk sira ing Muhammad. Fa inna jira aku mongko sak temene tangga sira kabeh al Yahudi wong Yahudi. Lawal Yahudi te wong Yahudi lalu maring Muhammad iku adu niku musuh. Wala amanulan orang rasa aman ingsun makrohum ing roko dayane wong Yahudi alaihi ing atase Muhammad. Faqala mongko jawab sapa As'ad bin Zararah wa syaqqa alaihi. Lan dadi berat alaihi ing atase As'ad apa kaulul Abbas apa gawe Sayyid Abbas khinat tahama. Nalikane nyurigani sapa Sayyid Abbas alaihi ing atase Kanjeng Nabi dan wasaba faqala ya Rasulullah. Idzan kula aturi ngizini panjenengan ana maring kita fal nujib. Mongko ngeki hak jawab ingsun hu ing Sayyid Abbas ghairu muhsinina hale ora mangkelno kabeh bisa drika kelan jodoh panjenengan. Wala muta'ridina lan ora nyinggung kabeh lisein maring perkara mimma saing perkara takrahu kang gedhek sira ila tasdikon kecuali bener li ijabati. Maring sesembahan maring oleh nyembadani kita nggih mengiyakan kita iyaka ya ing panjenengan. Wa imanan lan kelawan iman bika kelan panjenengan. Faqala Rasulullah ajibuhu ila ghairu mutahimin. Jawab sira ku ing Sayyid Abbas ghairu mutahimina hale tanpa curiga kabeh utawa hale gawe tanpa salah paham kabeh. Mungkin kula terus nang hatam ini, kula terang norin mukadimah. Bismillahirrahmanirrahim kula terangaken dalam sejarah Islam sing paling dikenang niku adalah tentu kelompok Muhajirin dan kelompok napa? Ansor. Cuma sebetulnya ceritanya itu tidak sesederhana ini. Lewat ngaji niki, lewat riwayat sing sahihah ya, riwayat dari Kanjeng Nabi, sampean ngerti asal usul kenapa yang namanya kesukuan ya, suku, kabilah, ras, marga itu sesuatu yang nggak bisa dihindarkan, bahkan dalam proses nopo dakwah ya, dalam proses nopo dakwah. Sak gento-gentone wong Quraisy iku gedhe ben setiap saat ingin bunuh nopo. Nah. Tapi karena punya gengsi marga. Umpama Muhammad matilah sing mateni mereka orang liya. Paham ya? Matilah nak dipateni dhewe. Kaya anak ditabuk setiap bapake dhewe, tabuk wong liya tetep bapake ra terima. Padahal anak omahe nggo tabuk-tabukan dhewe, paham ya? Bojo nggih ngoten. Nak wong liya darane elek iku kaya dene sing ngeblondro. Padahal ning omah dene dhewe darani bojone napa? Elek. Ben sampean ngerti ya salusule dakwah. Nabi niku di Mekah 13 tahun dan tiap tahun niku dakwah terutama di musim haji. Lalu kalau bolak-balik matur, rata-rata wong alim gak fanatik haji karena haji itu ibadah jahiliyatan wa Islam. Jadi dulu itu orang-orang Arab kumpul itu di musim haji sebelum Islam. Sebelum mereka Islam itu ya tawaf, ya mereka kalau ayami Mina ya tunggu di Mina. Nah musim haji itu dimanfaatkan Nabi memproklamirkan diri atau maklumatkan diri bahwa dia seorang rasul. Dan itu tidak pernah diterima bertahun-tahun, nggak pernah diterima. Tiap tahun Dakwah enggak pernah diterima sampai terakhir tahun ke-13. Ya karena Nabi lama teng Mekah pinten 13 tahun. 13 tahun di tahun terakhir niku Nabi ketemu tiang Aus lan Khazraj, ya. Tiang Aus lan Khazraj. Aus dan Khazraj itu orang Yasrib, ya. 480 kilo dari Mekah. Yasrib itu yang sekarang dikenal sebagai apa? Madinah. Ini ruang tenan iki. Dan zaman ngerti asal usul. Kenapa begitu penting sejarah ini ben sampean ngerti ya, bahwa keberadaan Hindu, Buddha, Kristen, Yahudi, Nasrani, Majusi itu dari dulu tidak ada masalah dengan Islam. Karena semua itu membawa seberkas cahaya untuk menuju kebenaran sejati. Ini rungokno tenan. Ini memang ilmu sensitif tapi kudu rumah. Orang-orang Aus dan Khazraj iki rungokno. Kula baleni malih. Mungkin lewat sejarah ini sampean ngerti betapa agama Kristen, Yahudi, Nasrani, semua agama apa saja itu mesti membawa seberkas kebenaran. Ini secercah nopo kebenaran. Wong Aus Khazraj ketika membenarkan bahwa seorang Muhammad itu nabi, karena mereka di komunitas Yahudi. Di Medina itu komunitas Yahudi dulu namanya ya. Ini tenan. Komunitas Yahudi itu punya kitab suci. Ciri utama kitab suci biasanya membicarakan sesuatu yang akan datang. Termasuk membicarakan calon ada nabi akhir zaman yang Ismaili dari dinasti apa? Ismail. Kalau dinasti Ismail itu artinya secara geografis harus Mekah. Ini sampean ben paham. Kenapa harus Mekah? Karena Nabi Ibrahim dengan Siti Hajar hidupnya di Mekah. Sehingga bangsa Arab rata-rata berarti min dzurriyyati Ismail. Jadi dzurriyyati Ibrahim min thariqi apa? Ismail. Kalau yang di Palestina, Yahuda CS, yang akhirnya sampai sekarang jadi kelompok Yahudi, Zionis niku. Itu ya turunan Ibrahim, tapi min waladi Ishak. Karena Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim, ya. Cara Quran saya wa min wara Ishaq napa? Yakub. Mulane nasab kan Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Mulane Yusuf itu terkenal Al-Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim ke Yusuf bin Ishak, Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lah Yusuf ini yang dulur liab kalian Yahuda CS, sing lahir Ali Saron CS niku. Niku dinasti Yahudi. Namung Yusuf kalian Bunyamin sing dados muslim. Yahuda CS jadi kelompok Yahudi sing sakniki dadi bangsa napa? Bangsa. Mulane nak cara sejarah Palestina kalian Yerusalem. Niku orang Yahudi secara legitimasi agama ya pancen bumi Yahudi. Makanya orang-orang Arab nak kon ngusir wong Yahudi ke Palestina ya ora pati gelem. Mergo sejarah Islam lah darani bumi Yahudi dhisik Nabi Ibrahim. Ibrahim duwe anak Nabi Ishak. Nabi Ishak duwe anak Nabi Yakub. Nabi Yakub gak ada anak Yahuda CS. Wah, akhirnya sampai saat ini jadi masalah agama. Selain masalah politik zaman perpecahan pinten tahun 6664 niku sebetulnya sudah dulu juga masalah agama. Keyakinan wong Yahudi Palestina itu bumi yang dijanjikan Allah milik mereka. Ya sudah mereka atas nama kitab suci mati-matian mempertahankan Israel sing sakniki negara napa? Israel. Lah wong Palestina itu sajane secara sejarah itu lebih dekat ke kelompok Kanan. Nah itu terjadi masalah agama. Apa kelompok Kanan sudah ada dulu sebelum bangsa Yahudi? Apa bangsa Yahudi dulu kemudian kelompok Kanan? Mulane nganti kiamat PBB udah bisa mendamaikan yang di Palestina dan Israel. Karena itu sudah keyakinan sama-sama kitab suci. Keyakinan orang Yahudi yang mapan-mapan di Irlandia, di Inggris, di Amerika, itu orang-orang kaya-kaya. Jadi mereka tetap saja senang hidup di bumi suci ini. Karena itu keyakinan agama. Padahal tidak pernah damai, tidak pernah apa. Bahkan ketika PBB menawarkan itu supaya jadi milik kota bersama, kota internasional, mereka tidak mau. Mereka bersyarat Yerusalem harus jadi ibu kota mereka. Apa artinya merdeka tanpa Yerusalem? Wong Islam di keyakinan Baitul Maqdis di Yerusalem. Apa artinya merdeka tanpa apa? Yerusalem. Sajane nak liyane Yerusalem PPN ra apa-apa, misale jalur Gaza masih masalah iku napa? Yerusalem. Keyakinane wong Islam Nabi nate salat pas badhe Mi'raj teng Yerusalem. Keyakinane wong Yahudi niku gawe bae. Lah wong Islam mbek wong Yahudi muk misanan. Paham mok napa? Misanan. Lane wong ku gedeng misanan tuwa, wong mbek misanan mesti ra cocok. Iku wis sunah tuwa, paham? Nabi Muhammad itu rak turunan Kinanah. Ben sampean ngerti silsilah. Anak Nabi itu satu darah. Wa adna nubila roy bin inda zawil ulumin nasabiyah ila zabihi Ismail anisbatuhu wa mutan. Sayyid Adnan niku min zurriyati Ismail. Ismail bin Ibrahim. Ismail bin Ibrahim sanging ibu namine Sayyidah Hajar. Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim sanging ibu Sarah. Paham ya? Artis-artis jenis Sarah iku anut mbah-mbah dhisik sing napa Yahudi. Nah, jadi Sarah yo ora Yahudi, Sarah nu bunyai ini, bunyai Ibrahim. Ya bunyai terus. Sing saiki bojone Karmen karena dadi kiai jenenge bunyai iku malah bunyai sinten? Ibrahim. Dadi Sarah iku garwane Nabi Ibrahim. Ngelahirno Nabi Ishak, ngelahirno Nabi Yakub. Lah pas Nabi Yakub iku ngelahirno jenenge Yahuda. Sing kok anak turune dadi kelompok napa Yahudi. Termasuk ngelahirno Nabi Yusuf. Nabi Yusuf dah hidup di Palestina, dia melanglang buana, terdiri didol sampai dulur-dulure. Jadi ini Mesir, jadi raja apa? Anak turun Nabi Yusuf dari Mesir. Nah, mulai dhisik Nabi Yusuf itu masalah mbek wong wedok. Kowe tau sak omah mbek Zulaikha sing ayu, sempat kesensen. Lane Mesir ku negara Islam, lahir tarik perute akeh mbah-mbahe dhisik. Wong sing nabi lah iki rada. Iku yo ana sejarahe, dadi kabeh lane ana teori sejarah berulang. Nabi Yusuf ora wis nabi, ya ana walakot hammat bihi wa hamma napa? Iya. Ya cuma nabi ora sida selingkuh, nabi ya tahu wa hamma napa? Iya. Nabi Yusuf dia turunan dhateng pundi? Mesir, karena dia ada itu. Nabi Ibrahim karena dia punya bojo loro, poligami. Ning tinggal ke poligami ku ya masalah. Tapi negara ora melo-melo, ora urusane melo-melo. Sayyidah Sarah itu orang terhormat, sangka wong terhormat. Duwe saingan mok mantan amat, gak terima. Nabi Ibrahim luwih tertarik mbek Sayyidah. Bojo nak ora pati nasab, luwih tunduk wong lanang tenanan. Nak nasab ora rada bedhi. Wong lanang, ngene wong lanang nak wis sugih seneng pembantu mergo nurut. Nah isih kene seneng wong sugih, numpang liwat. Tapi nek wis sugih ora seneng. Mesti seneng sing melarat. Mergo nurute tenang. Paham? Ora ana menteri kok seneng bojo dhuwit, nek melarat seneng. Lah nek dadi pejabat iso seneng kae di mergo nurut, paham? Niku mun sunat wae. Niku ora usah protes. Seneng jeneng bapak wis ngono iku. Termasuk sing soleh lah ngono, paham nggih? Sing soleh lah napa? Nabi Ibrahim namung soleh lho napa? Walhasil akhirnya Nabi Ibrahim sing Sarah tetep teng Palestina supaya ra bentrok terus Sayyidah Hajar dipindah teng Mekah. Sudah dipindah secara naluri poligami lewat wahyu. Ditegaskan baik wahyu. Podo-podo pindah. Kowe aja ning Ethiopia, aja ning Afrika, tapi pindah ning Mekah. Itu nunjukno bahwa agama itu selaras dengan fitrah manusia. Kalau menyelesaikan konflik, oke lah konflik harus diselesaikan. Tapi misalnya Ibrahim pindah ning Amazon, ning Afrika agak jadi sejarah. Pindah ke tembuti Mekah. Nabi oleh mimpin bojo nganggo khas Nabi. Ning dinggo nang khas Nabi gak masuk akal. Mulane anggere ono kiai kok prilakune masuk akal ora pati kiai. Nah, kiai kudu duwe sisi-sisi sing ora pati masuk akal. Wong kiai ono ilmune ning Jawa Timur, kiai iki wali. Wong sekarang marat dijaluki dhuwit. Di umat marat dijaluki dhuwit. Nah, sugih ora pati dijaluki dhuwit. Kadang umat itu apa? Ya sing marat malah dijaluki dhuwit sugih boten. Kowe wis marat, ora ngara iso nyumbang masjid, nyumbang langgar. Jadi kita jaluk dhuwit ben tau ngamal. Nah iku wong sugih setiap saat ngamal iso. Tapi ayo mbok warai. Paham nggih? Wali-wali ku luwih seneng dijaluk murid sing melarat timbang sing sugih. Alasane sederhana. Kowe wis melarat nang dadi wali wong donya wis kere. Dadi nek melarat yo medhit. Nang melarat nang dadi wali nang wis. Sing sugih ra wali lan kok donyane. Kowe wis melarat ra entuk napa. Lho tenan, sampeyan tak critani Nabi Muhammad wis duwe sisi seni ngoten gitu. Wong roh kabeh nak Sayyidina Utsman Abu Bakar sugih-sugih wong. Padahal Utsman mantune Nabi Muhammad, napa? Mantu tenan mboten mantu. Iku tahu Nabi ketamonan mboten saged hormat. Iku Nabi ana sahabat sing untang-untung masjid. Mulai dhisik anggere sing betane masjid ya wong kere. Sahabat juga mulai anggere dalu nggih napa? Mulai wong sugih. Sing jane masjid wong kere-kere. Lah Nabi dalah ditamu dalu-dalu. Berarti sing jane masjid karek kelompok napa? Kere. Mulai semua sejarah berulang. Ora ono wong sugih kuat itikaf. Oh ya Pak. Iki ilmu kuno. Akhirnya Nabi nggih pengumuman. Apa ya di antara kalian sing iso hormat tamuku? Jadi sing kere-kere ya ono kere kula ya Rasulullah. Akhirnya boleh. Cek ke opo? Ya ora kok kere opo. Ora, wah payah kita wis nyanggupi tamune Nabi wis tak hormat ning kene. Ya ono jatahe anakmu. Wis gampang, anakmu turokno kok jatahe anakmu juga tamu ya kere engke. Artinya Nabi itu sendiri, andai kan Nabi itu rasional, ngomong kan apa? Jengkaran Utsman jalono dhuwit nggo hormat. Ora ya sing kere iki sing. Ben kere tetep duwe ngamal, paham ya? Paham, ojo pepe kere terus gak duwe napa? Ngamal. Paham, dadi Nabi itu sendiri, boten ngene. Mulai meriang akhirnya. Tidak ada apa-apa kecuali persediaan untuk anak. Ya sudah, anak turokno wae tidurno wae. Seorang anaknya diturono, ada nilai, saya kena tiga kali diturono tenang. Tapi mau sak porsi, Pak. Ya gampang lampunya dipateni. Orang tamu itu hormat, lampu dipateni, ya gelundangan bareng, tawangannya di ono sing ngancani. Bareng gelundangan bareng, sana ngancani, tamunya suara. Karena dulu setiap tamu itu pasti kelaparan. Maka sampai yang namanya hormat tamu itu ibadahnya kayak jihad. Dulu tiap tamu pasti kelaparan. Karena perjalanannya panjang, pakai onta, di rano marung. Paham ya? Nah, saya bertamu marung sih. Paham ya? Marung sih lagi bertamu. Dia jenis tamu mesti apa? Kelaparan. Kalau dijamu makan, pas esuk jamaah subuh. Kanjeng Nabi, manjen Nabi. Jadi ini Kanjeng Nabi, pangeran dulu, ambek kowe iku guyu saking senenge mbek kowe. Lah sebuti ya Rasulullah. Pangeran guyu mergo aksiem lho. Cek wong kok pintere ngono. Dadi go makani tamu siji rapote nurokno anake. Nomor loro mateni lampu ben ra konangan nak mangan mbok sak porsi. Dene tetep bebo ngancani mau aku piring wis ndok gluntangan. Paham nggih? Tapi ada tingkat nilai seninya Nabi, yaiku wong melarat dilatih ngamali sing kudu dicatat santri-santri melarat-melarat. Lha iku nabi, wali, kiai iku mestine duwe perilaku-perilaku sing kudu rapati masuk akal. Tapi aja jajab terus gak rasional ya. Paham ya? Karena kalau orang melarat ini tidak ngamal, malah tidak punya apa-apa dia. Dunyane rantau, akhiratnya rantau. Ya walhasil akhirnya Nabi Ibrahim itu pindah dengan Siti Hajar di Mekah. Yang terkenal disebut inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram. Siti Hajar di Mekah hamil, ketika hamil itu ditinggal oleh Nabi Ibrahim. Ayo wong kurang ajar. Wong bojone hamil tuwa ditinggal. Mereka juga gedeng jamaah tabligh nemen-nemen bojo hamil tuwa ditinggal. Iku yo ana sanate Nabi Ibrahim ninggal bojo pas hamil tuwa. Iku mulane kula ngomong nek anggere kiai Nabi mesti duwe sisi sing gak masuk. Wong bojo hamil tuwa malah ditinggal. Ditinggal ning gone biwadin ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram ning daerah sing tan. Tapi macam ngetes tawakal. Nak tawakal ning daerah makmur ora pati krasa. Tawakal tenan ning gone padang napa? Pasir. Nah, akhirnya apa ditinggal mau ngoten Rabbi inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram. Rabbana liyuqimus sholata al afidatan napa? Minan. Walhasil Nabi Ibrahim akhirnya kembali ke Palestina. Ya, kembali ke Palestina. Kembali ke Palestina saatnya Sayyidah Hajar melahirkan. Ini yang terkenal dan sejarah ketika Sayyidah Hajar badhe nglairno ora ana bojone, ora ana banyu. Melayu ngalor ngidul, bolak-balik ora ana banyu. Lah melayu ning ngalor ngidul dikenang dadi sa'i bena Sofa napa wal Marwah. Pas melayu ngalor ngidul sampai 7 kali tidak dapat air, terus tungkae Sayyid Ismail pas kejet-kejet niku malah ngetono air sing dikenang jadi air napa Zam-Zam. Dia di kamar atau nggih cara sakniki kados ruangan yang di dekat Ka'bah sampai saiki dikenal Hijr Ismail. Bareng wis rada gede Nabi Ibrahim tenang ae teko meneh. Jadi pas hamil tua ditinggal gede teko damai. Nah, jadi lari gede-gede teman-teman ora hamil tua bojone ditinggal ben ono. Asal niru Ibrahim lho ora perlu wedi biayai. Akhirnya ketika Ismail rondok gede niku dijak bangun Ka'bah, bangun ulang nggih, bangun apa? Ulang. Maksudnya bangun ulang tuh Ka'bah itu ada mulai Nabi Adam mulai dulu, cuma beberapa kali ngalami kerusakan. Makanya istilah Quran ora kok bangun Ka'bah boten wa id yarfa'u Ibrahimul qawaida minal baiti napa wa Ismail diangkat ulang. Ya, karena secara teori arkeologi itu bangunan kalau ratusan tahun atau jutaan tahun kan mesti napa ambles. Jadi tinggal pondasinya saja. Terus sama angkatannya Nabi Ibrahim dinaikkan lagi. Makanya istilah Quran wa id yarfa. Jadi dasar Ka'bah itu sudah ada, nggih. Ketika Ibrahim namung napa? Yarfa, hanya ngangkat ulang. Dibangun lagi. Karena Ismail itu masih kecil, untuk sampai ke atas itu nganggo panjatan. Ya, nganggo panjatan. Cara Jawa nganggo tataan. Lah tataan iki sing dikenal jadi makom napa? Ibrahim. Mergo riyen dienggo bareng-bareng Nabi Ismail ngangge tataan ketika bangunan mulai tinggi. Nah, Mekah ngowe odo ora iso ora ono wit pring kok. Gelem ra gelem tataane ya watu. Lah itu dadi makam napa? Ibrahim. Mergo ora ono pohon napa, Bang? Paham ya? Nah, terus dibangun kan itu lho Bang, desain Ka'bah setinggi itu nek anggo tataan kan mboten sah. Mboten. Iki sing dikenang wa itya fa Ibrahimul qawaida minal baiti napa? Ismail. Lewat Ismail ini kemudian ada turun temurun sing lahirno bangsa Mekah. Mohon. Mulane wong Yahudi ku yo pinter tapi goblok. Pintere mergo mereka wong-wong turunan nabi, sehingga semua nabi mesti saka dinasti Yahudi. Sajane termasuk Nabi Muhammad. Yes, termasuk ketika ono informasi bahwa akan ada nabi dari bangsa Arab, iku wong-wong Nasrani Yahudi setuju. Mergo ora keliyo. Mergo nek kok bangsa Arab artine turunane Ibrahim ya trimo sepupu. Mergo wong Yahudi Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Ujung-ujungnya Muhammad engko ya tok Ismail tok setuju. Lah ketika setuju iku wong urung ketok tenanan ae. Wong Yahudi ning Madinah yo ngeramekno nak bakal ape ana nabi akhir zaman. Wong Yahudi, wong Nasrani ning Palestina yo ngeramekno ape ana nabi akhir. Mulane popularitasnya Nabi Muhammad utang jasa mbek wong Yahudi mbek wong Nasrani. Bukti sejarah paling otentik ketika Nabi Muhammad umur 12 tahun diajak dagang sama Abu Thalib ke Syam. Ketika masuk perbatasan Syam, sing ngandani pendeta, Rohibu Bukhairah. Abu Thalib, jangan masuk ke Palestina. Nanti ponakan kamu dibunuh. Ora, iki anakku. Itu dalam tarikh-tarikh itu detail sekali. Abu Thalib itu sapa? Iki anakku. Ini anak saya. Ora ngantil nek iku anak. Tapi ora anakku. Aku iku untuk informasi akurat kitab-kitab langit. Nah, calon nabi akhir zaman, bapaknya mati zaman yang kandungan, jadi tidak mungkin ini anak. Itu detail sekali, itu pendeta. Ngomong kenapa? Yo, ini ponakanku ya. Bapaknya mati zaman yang kandungan. Terus didelok wa baina katifaihi khatamun nubuwah. Ning gone sini bagian sini katifaihi cara bahasa Arab napa? Niki wonten khatamin nubuwah. Akhirnya ya sudah kamu pulang saja Abu Thalib. Pasti anak ini nanti dibunuh kalau ketemu orang Yahudi. Dibawa pulang. Itu Nabi itu seumur 12. Ketika Nabi umur 22 tahun, 21 tahun, pokoknya masa-masa gagah-gagah ganteng-gantengnya. Ini ku dagangan duwe mitra kalian Khadijah. Kalian sinten? Khadijah itu perempuan saudagar kaya. Ini rungokno tenan. Ben sampean ngerti bahwa semua agama itu punya informasi yang sama sebetulnya. Khadijah mulai iman. Mulanya dari pakar-pakar tarikh. Salah besar kalau dikatakan awaluman amanah Abu Bakar itu tidak mungkin. Podo-podo awaluman amanah ya Ibu Bukhairah. Mergo 12 tahun wis ngerti nek iku calon nabi. Ditambah Khadijah. Khadijah ketika ngerti Nabi Muhammad itu orang yang luar biasa ngongkon pembantu di sini Mesaro. Mesaro jeneng lanang gitu. Orang Arab Mesaro jeneng apa? Lanang. Ketika melaku-melaku ternyata roh alamat nubuwah. Gini ku tuzilluhul ghamama tuti'uhus sahaib. Fajriyu jabini lailiyud dawari. Ketika Maisarah perdagangan antara Syam, Palestina sampai Budi Mekah. Piye ini perjalanan Muhammad? Wacana niku aneh. Ngomong kepanasan dia ini dikawal kalian apa? Mendung. Terus nak lungguh tenggene wit arah-arah napa jenenge iup-iupane iku anut arahe sinten Muhammad. Terus dari Khadijah ora salah meneh calon Nabi akhir zaman yo iku. Mergo ciri utamane min waladi Ismail. Lah waladi Ismail lah Muhammad ganteng. Mulai dhisik ciri utama Nabi rada ganteng. Jadi umpama elek keriting pesek ya wong ora ngandel. Mergo saking umate ra iso gaya, paham ya? Kulo nu sering ditakoki, Gus apa pangeran diskriminatif? Ora diskriminatif. Daripada di Nabi elek, sing tersinggung umatnya jutaan. Nah, di Nabi ganteng ra gagah. Misalnya kita Nabi elek, pesek keriting, ya iso wae wong elek dadi umum ya iso wae. Tapi nek dadi pemimpin tetep sakit dipimpin. Wong Indonesia sing ganteng ya sah jadi presiden. Misalnya pertemuan KTT presiden dhewe ndek elek keriting pesek wah. Darani pembantu. Mulai di apa itu punya sunah gitu. Rata-rata pemimpin sebuah negara itu yang paling ganteng. Bukan karena Allah diskriminatif, tentu masyarakat lebih terhormat nek dipimpin wong ganteng timbang dipimpin wong napa? Wong napa? Elek. Paham ya? Jadi wong elek cukup dadi wong soleh mesti ora usah mimpin. Nyinggung wong akeh, paham ya? Nyinggung wong apa? Misalnya presiden Indonesia kruwite elek ndek pesek, pintere ra karuan lah wong. Mbok pinter ngono urusan setrop wae ora usah presiden. Iku sunat wong, ganteng Nabi Muhammad. Akhirnya tambah enul yakin, nah iku Nabi akhirnya dilamar mbek Khadijah. Niki rumono tenan ben sambung sih. Dilamar dari Khadijah kan nikah umur 20 tahun. Paham ya? Dienteni nganti 40 tahun, 15 tahun. Khadijah sempat mam. Tak rewangi rabi, rapati dagang, jebule kok ora nang dadi nabi. Sempat mamang Khadijah. Walhasil suatu saat niki ben sampean ngerti. Pas Nabi umur 40 tahun dapat wahyu dari Gua Hira. Pertama yang diberitahu tentu Khadijah. Nabi mengira bahwa yang datang itu malakul mauti, malaikat Nawa. Nabi ndredeg wedi, nganti runtusan. Keluar keringat wedi. Sampai ngendikan Khadijah zamiluni zamiluni. Aku iki kemuli aku wedi. Tapi Khadijah malah suwono kok. Jadi ku sing tak enten-enteni bojoku mulai dhisik nganti saiki. Ngenteni 15 tahun lagi ora buktine nak bojone calon. Yaiku sing diarani malaikat koyok sing teko ning Nabi Musa. Mesti rujukane hadzan namus alladzi ja'a bi Musa. Karena yang paling tahu tentang nabinya Muhammad itu kaitannya Musa atau Isa. Akhirnya isuke dijak sowan ning pamane jenenge Waraqah bin Naufal. Teng kitab-kitab Bukhari diterangno Waraqah bin Naufal itu penginjil, dia pembelajar Injil terbaik, penulis Injil terbaik. Yaiku menyalin Injil dari bahasa Ibrani ke bahasa Arab. Ketika Khadijah lapor, ya ibna ammi, ini suami saya ngalami begini-begini. Langsung Waraqah seperti. Ya wis wayahe nabi akhir zaman turun, yaiku kuwe, Mas. Sayang aku wis tuwa, jarene Waraqah, sayang aku wis pas kowe diusir sampeyan aku wis tuwa. Nabi yo ngrasa ora ono masalah apa-apa. Awamu khrijiyahu. Masa jenengan kula diusir. Karena Nabi tidak punya masalah dengan orang Mekah, dia dari bangsa kelompok terhormat, dari marga terjare Waraqah, wong sing dimisi kaya kowe mesti di antara sejarah tahu diusir penduduknya sendiri. Melihat sejarah ini yang mempopulerkan kenabian Muhammad itu tokoh-tokoh Yahudi dan Nasrani. Karena hanya kitab suci yang cerita yang kayak begini, paham ya? Mulane ketika Nabi Muhammad jadi nabi, istilah untuk Yahudi Nasrani itu tidak pernah di Quran pakai ya ayyuhalladzina kafaru al-kafirun, tapi pakai istilah ya ahlul kitab. Makanya kalau di tafsir-tafsir kalau ahli kitab artinya Yahudi Nasrani. Kalau ya ayyuhal kafirun artinya kafir Mekah. Ini ben sampean ngerti sejarah. Wah. Cerita kenabian Muhammad ini populer sekali di Medina, tapi tidak populer di Mekah karena Mekah wong jahiliyah, wong goblok, ora roh dur, paham ora roh napa? Jika orang-orang Medina, yaitu yang dulu namanya Yasrib, penasaran, sapa to sing calon nabi akhir zaman dari wis ana. Lah, ini termasuk yang nanti kaum Aus dan Khazraj akhirnya ketemu langsung mbek Kanjeng. Nah, kita Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, Saya yakin kau nabi betul, tapi coba bacakan apa yang diberikan Tuhan kepada engkau. Nabi maca beberapa surat. Ketika maca beberapa surat, rujukan mereka yo, ma asbaha hadza bima unzila ala Isa. Betapa miripnya tingkat akurasi bahasa, tingkat keindahan bahasa dengan apa yang diturunkan pada Isa dan Musa. Paham ya? Tetap merujuk ma asbaha ala ma unzila ala Musa napa ala Isa napa. Walhasil akhirnya orang-orang ini jadi iman. Ketika mereka yakin iman atas nama marga, atas nama keluarga, dipamitno Sayyid Abbas supaya Muhammad diboyong teng Medina. Nabi atas nama junior pamit mbek pamane. Ini ku bapak Ibnu Abbas. Alhasil wala wale cerita, badhe peristiwa Ayam Mina teng Aqabah, Nabi diboyong teng pundi? Medina. Sing boyong ngene iku tiang-tiang Yasrib, kaum Aus mbek napa? Tapi asal usulnya boyong mergo mereka sudah membaca tentang informasi calon Nabi akhir zaman. Bon, walhasil terus sekarang Nabi tinggal mempersiapkan teknis hijrah. Ini sing disebut teng tarikh-tarikh. Ketika pas malam mau hijrah, dalam Nabi dikepung kalian tiang-tiang kafir. Terus Nabi akhirnya ngengken Sayyidina Ali film teng kamare nganggo bajune Nabi, Nabi keluar. Keluar dipapak kalian Abu Bakar teng ujung kampung. Karena Abu Bakar itu orang kaya, dia itu sebetulnya tidak tahu jalan alternatif karena kalau pakai jalan standar pasti dikejar wong kafir. Akhirnya nyewa wong musyrik jenenge Abdullah bin Uraiqit. Itu seorang musyrik yang lugu, cara saniki penggembala kambing sing ngerti jalan apa alter. Ini disewa Abu Bakar kon nunjukno Nabi. Nunjukno Nabi akhirnya berhenti istirahat teng Gua Sur. Teng Gua Sur karena lama ngenteni wong musyrik berburu, cara saling ngenteni masa reda, niku Nabi dari dikirimi Sayyidah Asma, niku dulure Sayyidah sinten? Aisyah. Asma itu seorang perempuan kuat, ebo-ebo macak tukang angon wedhus, tukang angon unta, tapi saat itu tujuannya ngirimi sinten? Kanjeng Nabi. Makanya dalam sejarah Islam termasuk paling kuat sinten? Sayyidah sinten? Asma. Saking Gua Sur ini kemudian diantarkan Abdul bin Uraiqit menuju napa Medi. Lah yang nggak dicatat dalam sejarah itu kan gini. Kelihatan sekali kalau orang Medina itu mukminnya itu sebelum ada Nabi. Jadi wong Medina itu imane itu sedurunge ana Kanjeng Nabi. Mergo untuk informasi sangka wong Yahudi nah. Lah buktinya apa? Ketika Nabi masuk Medina lagi ketok min saniyatil wada, wong-wong cah wedok-wedok, cah cilik-cilik, wong sepuh-sepuh wis mapak kok dhuwur gunung. Thola'al badru napa? Alaina. Jadi imane wong Medina ora ngenteni didakwahi. Paham iki ketok ana sejarah imane wong Medina gak ngenteni didakwahi karena Nabi pertama masuk Medina mun disambut thola'al badru alaina min saniyatil wada wajib syukru alaina. Kita harus syukur. Mergo ketekanan nah. Akhirnya wong Medina itu diundi, siapa yang paling berhak ditempati Nabi rebutan, nanti diundi. Mereka wedi. Jadi Nabi tidak ngalami gejolak berarti di Medina. Nah ngono imane wong Medina ora ngenteni didakwahi Nabi. Lah ora ngenteni didakwahi Nabi kan Nabi di sana beberapa tahun lagi ana wong sing iman, kaya rugen ning Gunung Kidul ngene iku. Bar dakwah pirang-pirang tahun lagi tok bojo mulai lah. Paham ya? Niku mboten mulai masuk Medina langsung disambut Thola'al badru napa? Alaina min saniyatil. Lalu tengene tarik-tarik nu lucu. Caca putri kepen roh iki to sing jadi nabi. Lah sing ketok iku Abu Bakar ya ana sing dhuwur loteng mamang. Ora kok terangane nabi bare nek iku biasa. Bareng dirubung wong akeh sing ketok napa? Abu Bakar. Ora sing ketok iku. Bareng ketok tenan Nabi Muhammad ganteng dan gantengnya di atas rata. Lagi percaya tenan. Lha nek iku jeneng nabi tenan. Lane sing rumangsa ora pati ganteng kiai aja pede nemen-nemen. Cukup dadi wong saleh, cukup dadi wong apa? Ora ora. Minimal gak elek. Ayo misale nabi setutune gua kriting pesek ndek wah matane wong ngono. Sakake umate gak pede. Dia pemimpin ora kan? Ora kan. Paham nggih? Dados tiga agama ini, Islam, Kristen, Yahudi, sebetulnya dari darah yang sama, dari ideologi yang sama, dari informasi yang sama. Kalau sudah ada kebencian, ada saling bunuh, mesti masalahnya itu politik. Mulai dulu itu masalahnya politik. Kemudian orang-orang Mekah ini terusik oleh keberhadiran Nabi sing ngaku Nabi, ujug-ujug mergo Abu Sufyan, Abu Jahal, Abu Lahab. Selama ini ono sistem sesajen ning Ka'bah mereka yang untung. Ono sistem pungut memungut urusan haji mereka yang untung. Dengan dirombak haji ala Nabi Muhammad tentu mereka tidak untung. Jadi haji itu catat ya, haji itu ibadah jahiliyatan wa islaman. Makanya di sini Nabi mesti wong Mekah gene musim napa? Haji. Sama nak takok tiang-tiang Mekah, nak darani haji itu musim. Ya napa? Musim. Ya karena memang haji itu mulai dulu ada. Cuma ketika sebelum Islam tentu dengan cara-cara yang jahiliyah. Misalnya tawaf kudu udo. Alasannya ora pantes sowan pakaian sowan pangeran gak lugu. Nah, seorang seniman ngoten, telanjang bukti kejujuran. Mergo ora ana kemunafikan. Nah, kukul ketok kukule, nah panu ketok. Nah, pakaian itu nutupi kemunafikan. Mergo nutupi borok iku artine mulane wong nganggo klambi iku munafik. Mulane seniman seneng gambar wong udo. Lah sing mati rasil kan ora Mustofa digambar wong ayu. Mestine sing jujur ora wong wedok tok, wong lanang iso jujur. Kenapa kalau telanjang simbol kejujuran digambar mau wong wedok? Pak, sing mari rasil kan iku. Lah riyen wong Arab pikirane ngoten, telanjang simbol apa kejujuran. Mulane nek awak kudu napa? Ngudu. Wis macam-macam. Kabeh jenengan ngerti. Jadi sebetulnya masalah-masalah samawi itu rangkai merangkai mulai informasi langit zaman Nabi Nuh ngantos sinten Nabi Muhammad. Saat ini masalah samawi sudah tidak jelas jluntrungnya, malah jadi sesat. Rupa-rupane masalah Imam Mahdi Satrio Piningit utawa Ratu Adil. Mesia Mahdiya saiki repot. Dia Eden ngaku jadi Imam Mahdi. Kok ana Solikin Joko sapa dadi satria napa? Piningit. Mergo informasi langit pancen mulane kula nu bae ulama lan. Ana cerita Imam Mahdi, cerita apa kalau ada hadisnya sudah kita percaya. Tapi ora usah mbok diskusikan di depan ora tiap kiai pidato. Saiki donya ora adil, negara ora bener, ngenteni Imam Mahdi, ngenteni Ratu Adil. Nah, pendukung Demokrat yang ngenteni Satrio Piningit Ratu ra Megawati lara. Jadi nak wong PDIP lha muni Ratu Adil, paham ya? Nak wong Demokrat munine Satrio Piningit. Paham ya? Nak wong kiai-kiai muni Imam Mahdi. Mergo dene muni Karmen enggak pantes kiai. Jadi milih jeneng Arab dene Imam. Tapi ini fenomena agama. Dulu di Amerika ada David Koresh yang ngaku jadi Imam Mahdi. Di Indonesia ada Lia Eden sampai kemarin terakhir di Cirebon itu apa yang ditangkap itu? Kurtub sinten? Tantowi itu ada Solihin dulu Joko ini. Informasi langit tentang fenomena zaman akhir. Kalau dari hadis-hadis itu tanya ulama. Tapi ulama sing ora klene. Nah sing ulama klene itu jerok. Sesuatu yang tidak apa ya? Yang tidak ada penjelasan detail dari Nabi ya kita hanya iman saja. Kalau informasi langit mulai di situ bahaya kalau tidak ada pelakunya dulu. Ono nabi akhir zaman ternyata muncul tenan orang sing jenenge Muhammad ganteng, pinter, wonge bersih, ya sudah wong ganteng gampang. Saniki mboten. Ngaku nabi wonge ya ora jelas ganteng. Ya sampeyan tak critani, Musaddiq ngaku nabi mergo jenenge Musaddiq. Padahal ning Quran ya Musaddiq lima bene ade. Lho dene ngaku nabi yo ngenteni mirip-mirip cerita nabi, ngenteni bar ning gua putih Bogor, paham ya? Jadi cerita nubuah itu mesti diulang-ulang. Mana saya nak bojo, dia anak jenenge Jawa wae, ora ngarah kanggo nabi. Mergo jenenge Mas Dewi jenenge Muhammad mirip jenengku jare Nabi Muhammad. Lia Eden ngaku nabi mergo ana mitos Eden niku swarga napa? Mengene jeneng Arab sunat wis entek, paham ya? Wah, wis jeneng Jawa lah, penting gak ngaku napa? Jadi panjenengan ngertos. Jadi masalah informasi samawi ya, tentang masalah Imam Mahdi, akhir zaman, Ya'juj, Ma'juj, Dajjal dan sebagainya. Kita iman saja, tapi tidak usah digambarkan. Kalau digambarkan itu nanti repot. Sekte-sekte di Amerika, di Eropa, sampai di Indonesia itu munculnya ya karena informasinya kayak begitu. Syiah punya Imam Isna Asyariyah yang diakhiri dengan Imam Mahdi. Ning mitos Jawa ana Ratu Adil. Dari sing seneng presiden lalang ora muni Ratu Adil tapi satria napa? Ini. Mbok versi pewayangan ya ngono. Semuanya itu punya versi. Nah kadang kita ini kok dukung versi-versi sing gak jelas. Kelompok An-Nadir teng Sulawesi itu termasuk baik menurut saya. Sing milok rambut. Niku alasannya pas diwawancarai ketuanya ki sederhana, karena Nabi bilang bahwa Islam itu akan jaya lewat timur. Sulawesi itu timur, jadi gak lewat Jakarta. Wah, gak lewat apa? Gak lewat apa? Jakarta. Dan di sini Nabi dari rambutnya dipilok. Hanya dulu sahabat itu rambutnya dipilok. Dulu itu kan karena zaman perang. Sahabat sing rambutnya putih itu nak perang agak gagah. Dan dia tok gagah kon milok abang. Ben seru. Paham ya? Lah saiki kiai milok abang kok rocker. Dulu itu sahabat itu rambutnya dipilok apa? Abang. Mulane kelompok An-Nadir, mulane kula nak orang ndarani sesat teman-teman kula ya ora cocok. Cocok kula seneng mbek miloke lho. Paham? Lha itu semuanya informasi langit. Mergo jare Nabi sampeyan agama Islam kuat malah ning timur diartekno Sulawesi Budi kelompok. Padahal padha-padha timur tenan ya Jepang, mergo negeri terbit matahari. Sulawesi timure arung tenanan. Iki timur Budi Jepang. Nah, Jawa Nabi maksudnya timur ora. Nah, timur hakiki berarti kalau putih. Kok malah ra karu-karu. Kayak begitu itu informasi langit. Cara ulama-ulama tersebut dulu nakilu ilmu dzalika ila Allah. Sudahlah kita tidak tahu persisnya. Pasrahno ning Allah Subhanahu wa taala. Karena kalau gitu kalau kita nebak pasti salah. Dulu ketika paham-paham Syiah misalnya dulu. Sayyid Husain itu dibunuh pas 10 Muharram. Dan saat pembunuhan itu ya ada gerhana. Sayyid Ibrahim pas kapundhut ya ono gerhana. Nehru ketika mati, Jawaharlal Nehru teng India ya pas ada sungai Gangga mbok meluap ono. Tiap kematiannya orang besar memang ditandai alam. Nah dulu itu orang terus jadi sekte. Jadi wong mati keren nak ditandai napa? Alam. Mati kok biasa-biasa wae ora seru. Mati seru pas gempa. Lah iku wali kabeh. Mergo matine ditandai napa? Alam. Tapi dulu memang begitu. Sampai ketika Sayyid Ibrahim kapundhut, putrane Nabi saking Sayyidah Maria Al-Qibtiyah. Niku pas gerhana sampai Nabi pidato. Makanya Nabi itu seorang ilmuwan, seorang pakar. Beliau seorang Nabi tapi seorang ilmuwan. Kalau ndak orang sesat terus. Sampai Nabi pidato. Inna syamsa wal qamara ayatani min ayatillah la yakhsifani li mauti ahadin wa la yankishfani li hayati. Matahari dan rembulan itu ayatnya Allah. Ora bakal gerhana karena kematian seseorang atau kelahiran seseorang. Akhirnya malah Nabi nerangno secara sistem falakiyah, sistem astronomi bahwa fenomena gerhana matahari dan rembulan fenomena ilmiah, tidak ada kaitannya limauti ahadin wala li hayah. Tapi ewa semono pangeran duwe sunnah. Nak ngomong gede mati paling gak tanggalane gampang. Ya pancen ngono. Ya pangeran duwe sunnah begitu. Kenapa Sayyid Husain mati ini pas Suro? Hal yang mudah dikenang orang Islam. Di tanggal 10 nopo? Muharram. Itu kan luar biasa. Sama dengan peristiwa-peristiwa besar dunia. Musa selamatin Fir'aun di tanggal 10 nopo? Muharram. Nabi Ibrahim dibakar Namrud di pas 10 Muharram. Semua peristiwa besar dunia 10 Muharram. Delalah Sayyid Husain dibantai di pas 10 nopo? Akhirnya wong Jawa serati peristiwa gede ngumbah akeh, ngumbah keris. Yang penting ana sing dikenang. Tapi sebetulnya ada sejarahnya, secara silsilah ada apa? Ya delalah kersane. Meskipun Nabi piyambak atas nama ilmiah ngendikan enggak ada kaitannya gitu. Layang kisifani limauti ahadin wala dikayat. Lane jimat haikal iku tulisane ora arian iku perkarane. Wali-wali riyen ada damel jimat. Niku ngenteni lintang pindah. Dina ra pindah-pindah mulai sewengi kakuatir. Lah bareng pindah ngalor ya sret ngalor, pindah ngidul ya sret. Mulane bentuke haikal ora karuan. Kaya bentuke sing nulis. Sing nulis ya wong bingung, sing ngaku ya wong. Enggak wene wis ruwet, paham ya? Kok ditulis dicetak api rapati mati ya repot wong ilmu kok ngenteni keliru nulise. Ben sampean ngerti. Jadi masalah-masalah samawi itu masalah yang harus dipecahkan lewat pelakunya. Kalau tidak hanya menjadi mitos yang menyesatkan. Coba isu Mahdiyah, berapa sekte yang lahir dari isu Mahdiyah, isu Masihiyah. Di Indonesia saja kita mengalami berapa? Yang angkatan kita saja. Yang kita masih hidup aja mulai lihat itu ini. Belum angkatan bapak saya, mbah. Nah, dulu di Arab itu dipimpin oleh dinasti Umayyah, dinasti Abbasiyah, Fatimiyah. Terakhir kalah itu dinasti Timur Leng. Padahal wong Afrika ireng budeng mimpin Islam. Jadi sinten Timur Timur. Memang nganggo mitos samawi. Ya Allah, sebagaimana hanya ada satu Tuhan, maka harus hanya ada satu pemimpin di bumi. Jadi kerajaan yang ada ini dibasmi, mulane jahat-jahat wong liyan di nopo Timur. Ke alasannya oleh gawe hukum analogi, hukum kias, pangerane sitok penguasa bumi ya kudu napa? Sitok. Paham ya? Nah, teng ilmu tasawuf lah Abdul Qadir ngendikan ngoten. Ya Allah anta wahidun fis sama wa ana wahidun fil ardi. Ya, jenengan jago tuh repot. Jenengan jago tunggal teng langit, kula jago tunggal teng bumi. Lah akhirnya manakib digedhingi Wahabi, digedhingi Muhammadiyah. Mergo Abdul Qadir ra dawuh ora karu-karuan. Wong eno bela tapi kadang ora paham, lah repot. Oh, pokoknya dawuhe wali ya takwil kok ora paham, itu wal takwil. Padahal nek cara tasawuf, dawuh ngoten artinya gitu sederhana. Ya Allah, saya ini sendirian di bumi, engkau sendirian di langit. Maknanya gitu sederhana. Kalau teng bumi piyambak, nggih boten kalian sinten-sinten. Jenengan teng langit nggih piyambakan boten kalian sinten-sinten. Kau wong nek mukasyafah hubungannya ya sama saya tok dengan Allah tok. Hubungan mbek manusa boten enten. Kenapa kok ndak eno? Karena misalnya kok Mustafa baik dengan saya, yang saya lihat juga baiknya Allah. Lah nek padha-padha matur nuwun mbek Mustafa, paling banter Mustafa ngekek dhewe kula 50.000. Padha-padha matur nuwun ndak matur nuwun mbek oksigen. Selama ini orang kan punya klaim gini, lho wong ora butuh wong ya ora iso urip. Kita butuh orang itu hanya kapan-kapan, kadang-kadang. Sajane luwih butuh ning oksigen. Itu sekian detik kita butuh terus per detik. Tapi kenapa kita harus matur nuwun ke manusa, ora matur nuwun ning oksigen? Nah, misalnya sama alasannya, tapi manusa kan duwe rasa, nak oksigen ora. Lah manusa duwe rasa sing gawe ya Pengeran. Oksigen gak duwe rasa sing gawe Pengeran. Karena itu tertanam betul di otak mereka sehingga mereka ora ono bano koyo sampean kabeh ora ono sing anane Pengeran. Ngene sampeyan kok perasaane. Aku dhewean Gusti, jenengan ya dhewean. Mulane walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum napa awwala marrah. Perasaane tiyang mbek Pengeran si dhewean. Jadi sebetulnya dawuh-dawuh ngoten teng ilmu tasawuf iki maknane nggih biasa. Itu ilmu dasar, memang ilmu pokok. Kamane wong latihan dadi wali perasaane kudu ngoten. Ana dadi wali kok di murid ilang susah. Tamu akeh seneng, oh wali anyaran. Oh wali swasta. Ngasine rong khatam yo. Wali-wali saya. Lah wali dadi wali, wali urip napa dhewe? Dhewean koyo ora ana apa-apa. Iki jenenge ana wahidun fil ardi wa anta wahidun fis sama. Semuanya nggih ngoten. Wong tengene kitab tasawuf terang aku ya di Al-Bistami itu tidak mlaku-mlaku Pengeran, didono swarga. Ditakok, "Ya apa ya, Zid, apa Anda tertarik?" "Tidak ya Allah." Didono neraka, "Apa Anda takut?" "Tidak ya Allah." Orang didono alam sing indah-indah ajaibil malakut. "Apa Anda tertarik?" "Tidak ya Allah." Lha yang kamu tertarik apa? Ya engkau. Pancen kowe wali tenan. Jadi wali-wali sing tertarik swarga neraka akhirnya ya cara Liga Inggris, Italia klasemen papan tengah atau papan bawah. Mergo ujung-ujunge padha. Mulane cara kitab hikam nak ngenyek swarga neraka niku enak. Jarene hikam, lau asyraka laka nurul basirati la ra'aital akhirata aqraba ilaika min antar takhila ilaiha. Kulo ora apal dari sini karena memang itu saya cocok. Umpama kowe dhe nurul basirah, roh akhirat ya saiki. Kowe ora usah ngenteni menuju akhirat. Akhirat ya saiki. Ora usah ngenteni mati, ora usah ngenteni engko ana swarga. Karena apa? Pada akhirnya surga itu masalahnya ridho Allah. Inti surga itu ridho Allah. Inti neraka tuh ridho Allah dan suhtu Allah itu terjadi mulai sekarang. Yang paling kita inginkan mulai sekarang juga ridho Allah. Yang paling kita takuti mulai sekarang ya suhtu. Kenapa kamu takut yang nanti? Kowe wedi neraka, mergo sampeyan suhtu Allah. Kepengin swarga mergo sampeyan ridho Allah. Kaya saiki Pangeran sik nganggur. Ridho Allah dan suhtu Allah jalan mulai sekarang. Nah, kowe duwe nur basirah tenan yo berburu ridho Allah ya mulai sekarang, takut dari suhtu Allah ya mulai. Wong Pangeran anane saiki kok mbok enteni nganti tok. Sok bali kesuwen cara sing aran hikam napa? Iki jenenge law asraqa laka nurul basira la ra'aital akhirata aqraba ilaika min antar basira ini. Paham? Lah nek makom ngono diarani makom fana. Cara bahasa tasawuf makom mati roh rasa. Paham ya? Lah wong ngono ora usah mbok sedekahi ora ora pati matur nuwun rugi. Ya ora usah mbok piso ira-ira gelo. Dadi ya rugi. Paham ya? Yo dako iku kiye-kiye sing cek matur nuwun tenanan iku cek enak. Ora mati matur nuwun. Paham ya? Jadi sebetulnya surga itu masalah ridho. Wah, neraka masalah. Lah nek pancen kowe yakin ridho Allah itu ada mulai sekarang, suktullah ya ada mulai sekarang karena Allah ada mulai sekarang. Mbok yo lakoni saiki. Lan perasaan kula nggih nyaman mulai saiki. Kula ya ora swarga piye, pokoke kula nyangka mulai saiki ning swarga. Tapi kemudian aliran ini dibaca oleh orang syariat sesat. Dia enggak percaya surga neraka. Lah wong syariat iki ora tau paham, ngono ora tau paham. Pahame muni sesat lek gak. Sing ngeklaim wong tasawuf lha wong bingung-bingung sempurna to. Sing wong syariat ora paham, sing ngaku hakikat wong bingung. Lha iku zaman akhir ora sambung to. Wong bingung ketemu wong ora paham. Mergo penggemar tasawuf mesti wong bisnis jatuh, wong melarat. Seneng tasawuf ngenteni bangkrut. Paham ya? Nah, angger pengusaha kok seneng klub tasawuf, klub mesti klub-klub bingung. Sukses ora ngarah malah mlebu klub iki. Ben sampean ngerti ilmu-ilmu iki. Sehingga masalah nubuwah iki ben sampean ngerti. Sing dialami Nabi itu tidak ada apa-apa. Ane kalau nanti ngaji dalu-dalu. Bahasa manusia di depan Allah pasti salah. Maksudnya pasti salah itu ngeten. Perang itu ada mati. Nak mati ninggal anak bojo nolong. Misalnya dalam bahasa bacaan manusia. Tapi dalam bahasa Tuhan mati ora ono. Misalnya Mustafa perang mati. Cara manusia ya mati, mergo Mustafa wis ora kedet-kedet, ora omongan, ora ngaji, mapek-pek dipendem. Tapi cara pangeran ra mati. Mergo zaman Mustafa urip, pangeran yo pirsa gerakan rohnya. Ketika sudah mati, Allah yo pirsa gerakan rohnya. Cuma cara Allah, Mustafa saiki ning donya, saiki wis ning swarga. Tapi cara Allah yo urip terus. Sehingga Allah tidak pernah bahasakan mati pada mereka yang mati syahid. La tahsabanna alladziina qutilu fi sabilillahi amwata. Bal ahya'u walakin la tash'urun. Kamu jangan kira orang yang mati dalam perang itu mati gak, tapi mereka hidup. Mau pindah alam kok sama alam dunia, saiki pindah ning alam dunia. Ketika Nabi majibno jihad, cara wong sing jangkal kaya munafik, Nabi ku sadis, wong kok nyawane disetara ning perjuangan. Tapi Nabi ngerti ilmu hakikat, cara Nabi wong mati wong mara swarga ngono ae. Ya ora sambung to. Sitok darani ninggal anak bojo, sitok darani wong pindhane. Paham ya? Ya ora sambung. Dan tapi kan nyatane anak bojone nelongso. Nak wong ditebir nelongso metu kali bapak lah tetep napa? Tunggale kawin siri, dari memperbanyak kemiskinan. Sing jadi tunggal bapake kuwe kene. Sing kawine resmi tercatat ya kuwe. Rugen kawine resmi, apa sugih? Ono-ono ae. Iri wae nak gawe kiai iso gawe diri tak pejabat ra iso malah gampang ngomong iri bareng. Kawin siri kok delok-elok ono hukum negara jadi menambah kemiskinan kon nasib perempuan ndak jelas. Wah dirapi rugen nasibe ora jelas. Orang-orang yang miskin di Gunung Kidul, yang miskin di Papua semuanya punya suami resmi tercatat. Apa hidup mereka jelas? Ora iso mbok kait-kait. Nek cara Allah kuwi zaman ana bojone diurusi Allah, zaman mati diurusi Allah. Sehingga dalam bahasa Tuhan ora ono perang sadis ora ono. Paham nggih? Lah mulane wong sing mateni wong Islam iku sebenarnya iso wae ketemu ning swarga. Jadi iso wae Sayyid Hamzah yo kan matur nuwun mek Wahsi. Mergo mempercepat mudune napa? Mulane ana cerita dari Kanjeng Nabi tau cerita. Pangeran iku guyu, ana wong saling bunuh kok akhire guyon ning swarga. Niku napa ya Rasulullah? Yaqtu hadza fayamutu syahidan fayadkhulul Jannah. Wa yatubu hadza fayakunu syahidan ya fayakunu fil jannah. Contoh gampang ya Wahsi. Sayyid Hamzah dibunuh Wahsi, tol swarga. Wahsi masuk Islam perang mati saja tol napa? Swarga. Ketemu nih swarga. Swarga ora ono denda. Ngopi bareng. Itu karena dalam bahasa Tuhan ini begitu. Padahal niki dalam bahasa apa? Tuhan. Mulane bahasane manusa mek pangeran beda. La tahsabanna alladziina qutilu fi sabilillahi amwata. Istilah Quran bal ahya'u walakin la tashurun. Mereka itu hidup cuma kamu tidak tahu. Mulane manusa mesti goblok. Wong darani urip Mustafa mergo ngalor ngidul ngetan ngulon mangan doyan opo ae darani urip. Nah cara pangeran nggih boten. Jasad itu gak penting, yang penting ruhe. Ketika Mustafa mati, ya dipendem jasad, ruhe mau pindah ngoten. Ruh gak pernah mati. Mulane ra ono ning Quran hadis ruh mati wae selalu naka anir ruh kulir ruh min amri rabbi. Urusan ruh ora ono urip ora ono mati. Cuma ruhe saiki isih ning ruhe ning jasad ruhe. Bari ku ya pindah. Tapi ra ono napa? Lah pangeran karena pirsa pergerakan ruh, pangeran ra tau darani ono wong mati. Sing mati jasad. Nah, tentu manusia itu kan sadis ketika melihat kematian soal sesuatu sing eks. Mulane pangeran juarani jahat nak pas gawe tsunami gempa. Lah cara pangeran ya mindah masal ning keluarga ngono wae. Sederhana, saya cara pangeran apa? Daripada cita-cita kesuwen rombongan. Lha boten iki boten guyon tapi ada memang ilmune niku wonten. Nah niku wau kulon biasanya nak rolas mulut muludan ini wonten waktu setengah jam. Ya ini kuatin berarti nyanyi muludan kono. Jelas ngeten nggih. Dalam banyak hal kula acara-acara maulid yang pakai terbangan atau apa itu sebenarnya ada sanadnya. Cuma saat berlebihan ya tidak baik. Barang nak berlebihan ya tidak. Dari dalu ngrameni wong terbangan. Suarane elek ngrameni. Akhire wong sing sampe seneng Nabi dadi ra iso. Wong musike Israel nak wong rebana duduk ngalor kidul jam 12. Wong piye wae cara Quran nak bengi lho litas fihi bengi wayean. Itu tetap nyulayani filosofine Quran kula boten cocok. Nek kula anggere tidak mengajian, mboten ate kula tidak mengajian dulu. Wingi kula terkenal ra gelem pidato mulut ya. Usume kiai bojo kan mulut. Cewek ya tam. Gus kula suwun pengajian jenengan. Aku ora tau ngaji dulu. Ngene jenengan rino lah, rino wae wong kerja. Angel lha. Pengajian bengi ngrameni rino didik wong Islam nganggur ta. Nggih nang ngoten sore. Omam di Jeporo, wah rapat sore ra cukup wektu kono berangkat. Angel. Kula jawab lagi, nak sing kiai wis bakat ngono terusno wae. Menen bakate ning ngono rezekine ngono. Nah rezekiku yo kok ngene iki ayo. Kok kotok ngene iki. Saya jelas ini kadang-kadang repot. Ini sebetulnya nazuman-nazuman yang dibuat Mahfir Rasul itu dulu yang nulis para wali. Dan yang nulis itu isek. Jadi berdasar isek. Isek itu ya nulisnya kayak sastrawan yang nulis dengan darah dan air mata. Nulisnya pakai apa? Isek. Wah itu memang luar biasa. Kayak kalau nyontohkan sedikit. Yang dikarang oleh Imam Busiri Burda. Itu bahkan ketika diamalkan oleh ilmu tirakat, misalnya dipasani atau apa itu ya roh tenan. Karena memang nulisnya itu nggak sadar, pakai nopo isek, pakai nopo isek. Misalnya begini, Da'mat da'athun nasara fi nabiyihim wa hum bima ta'mat tanfihi wa sahih. Fa innahum samsu fadlun kawakibu. Da'mat da'athun nasara. Masalah memuja Nabi itu tinggalkan tradisi Nasrani, yaitu memuja Nabinya sampai menaikkan Nabi kastanya dekat dengan kasta ketuhanan. Maka kata Buddha, dakmat da'adhun, tinggalkan tradisi Nasrani dalam memuja Nabi. Adalah kersane Allah masih kelompok Syiah, kelompok Wahabi, kelompok Sunni. Mesti sing dipuji Nabi sisi perjuangan. Nabi tahu diduduki nganti berdarah, Nabi perang nganti berluka. Dengan sisi-sisi kemanusiaan Nabi luka berdarah, kita anak Nabi ini unggulnya karena berjuang demi Allah. Bukan punya keunggulan yang mendekati uluhiyah, misalnya Isa terbang. Mungkin anaknya pangeran, tak pantas dipendem ning bumi, pantasnya dipendem ning langit. Soalnya repot loh, ngelem tapi akhirnya meleset. Jadi ses. Nah, Nabi Muhammad kan boten. Semua penggila atau penggemar Nabi Muhammad sing nganti jagat-jagat niku. Nak ngelem mesti unsur perjuangan. Disia-sia wong kafir, diusir, dilukai. Justru semua madhahnya seputar kemanusiaan. Nah, lafaz-lafaz yang di Barzanji, di Diba, di Maulid itu kayak itu. Ini jenis apa? Gak mat, gak adun, nasal. Karena sampai kalau saya kepleset kayak tragedi nasal. Iku ngelem Nabi Isa berlebihan nganti menyentuh apa aras apa ulu. Iku misalnya nganti mati ini wae jare ini diangkat ning langit. Oh, repot. Mulane kiai-kiai sing fanatik ku pusing. Kados kalender Kudus. Kiai ini kuwotok fanatik. Angger ana tanggal tertentu jare kenaikan Isa Al-Masih. Bahasa nasional kenaikan Isa. Pusing kan. Ditulisi kenaikan kok malah iman apa? Kenaikan ra ditulisi jadi bahasa nasional kenaikan Isa Al-Masih. Nanti ketemu kula. Wafatnya Isa Al-Masih ya bingung jare Nabi Isa uga wafat. Wis dadi bahasa nasional ana tanggal wafatnya, tanggal lahirnya, ana tanggal kenaikan. Jadi kalender-kalender Islam bingung, supaya tanggal itu bingung. Namuni wafatnya ya dene ora iman, nak iku wafat. Muni kenaikan dene ora pati yakin nak naike kaya versi Nasrani. Muni kelahiran dene yakin. Ndak tenan Yesus dilahirno 2 Desember. Nggih. Walhasil itu bingung. Biasanya kalender tertentu sing kotak-kotak mesti bahasane gak padha mbek bahasa nasional. Mungkin dene ngindari. Itu yang katanya repot. Apa kalender yang katanya repot. Nah, dene kuwatir. Penerbite kuwatir melok apa? Melok iman. Paham? Sementara wong Islam radikal kalender ngono, misale penobatan Muhammad jadi nabi kan gak ono. Mau Maulidur Rasul. Tahun baru Hijriah Islam. Nah, Kristen kan bisa kabeh, kenaikan wafat. Sama nopo? Kelahiran. Nah, kalender Islam mesti rapati percaya. Mau sampai tulis kata aja.